Godhong kira iso gawe rego ya gini menungso karo menungso ora iso gawe rego ngono kae ngono. Iki kan kon duwen karo opah ya. Wah, duwe manuk sing loro apa opo. Ah, ya. Ngono lho. Ya, ya. Disupati ya, ya ya wah. Mari gede yo, kaya wah. Kamelan gede yo. Lagunya pondok gak lolo. Ini mansane gak mau apa-apa, Pak. Enek musiknya ya dilajak nih ya. Oh iya. Mana musiknya kok. Aku ini biasanya yang ngami ini orang tahu bawa musik ini gandeng ada permintaan sulit di campur sari. Lo tak galaknya orang kita ngelektun. Ikuti permintaan tuan rumah ya, Pak. Betul. Tapi mana kalau sih nanggap lo ingin yang kandangan ini orang nganggo musik. Ya. Kadang ngerti perjalanan Pak Suhadi ngerasake musik awal dhewe yo digawake. Oh iya. Pokoknya mana kalau sing nanggapi aman. Apa wis kompromi lagunya apa? Apa? Sampai sini dino, Pak. Sampai sini dino. Itu, Mas. Sampai Bisa sini. ganti lagi. Kapan? Ya, Sab. Kapan, Mas? Ya. Dari sana, Mas. Dari mana, Mas? Mau bisa lewat ya? Bisa dong. Bisa dong, Mas. Ya Allah, orang mau lihat dari ini. Iki padha-padha putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur ini api-api ya. Kompas saka Sidoarjo. Ini kan saka Kediri, besoknya ya Blitar. Ya, api-api ya. Isi ngeboki wong Jawa Timur ya, Bro. Iya. Ya, kiri ya Madiun, Jawa Timur. Ya ya wi. Oh ya Jawa Timur. Wadah ya Ngawi. Nah, Ngawine ngendi-endi. Barang masuk Blora anu Blora yang dari Jawa Timur. Kan. Ben sama ngundang Mas kan. Bila ada semua kok. Apa gimana nih? Oh, Mas. Apa?